Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wabihi nafsa'in wa ala umuri dunya wa din. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya al-mursalin. Sayyidina Habibina Syafi'ina. Wa qurrati ayunina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman nafi'a warzuqna fahma. Allahumma arzuqna fahma nabiyyina khairal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana mutuba ya mustaqim. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa buyala dicintakno dening Abu Ya'la. Kolang tiga sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah sunu tawi telung perkara. Man niku utawi sabane wong iku jaa teko sapa man bina kelawan salasun mal imani sumertan iman dakhala mongko mlebu sapa wong min ayya abwabil jannati sokondi pira-pira lawange swarga saka arep sapa wong. Ada tiga perkara. Kalau mereka itu iman, dengan mengamalkan tiga perkara itu dia akan dimasukkan surga dari pintu manapun yang digendaki. Wazuwija disamping dimasukno swarga, wazuwija lan den rabekno sepoman minal khuri ini sangka minal khuri sangka widodari ini kan pelolok-pelolok meripati ya. Khuri lain dioles widodari kaya susah dalam di karep sapa man. Telung perkara apa? Wangku bakal dipun swarga lewat dari sak karepe. Siji rupane man wong afa gelem ngepura sapa wong anqatilihi sangka wong sing mateni wong. Keluarganya ada yang dibunuh, pastinya mateni ya dibales mateni, tapi dia memaafkan hanya didenda saja, dia memaafkan orang yang bunuh keluarganya. Nomor loro waman wong ada kang nekani sopoman kang bayar sopoman dainan ing utang kofian kang samar nyar utang sing diutangi lali. Ditetep dia nganggep duwe utang ya bayar. Walaupun sing diutangi karumongso. Tapi tetep bayar. Orang ngenteni ditagih.
Nomor telu waman koro'alan wong koro'akang moco sopo wong duburo kuli sholatin dalam ngurine saben-saben sembayang waktu batin kang den wajibno ben mari sembayang limang waktu moco asromarotin kelawan 10 ambalan kul Allah wahad ing kul Allah wahad di siji ngepuro sing membunuh keluarganya, kedua iku nyaur utang ataupun yang diutangi gak rumangsa selali, sing nomor telu yaiku ben mari sembayang maca kul Allah wahad ping 10. Abu Dawud lan diriwayatno dening Imam Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi an Uqbah abni Amirin sangka Uqbah bin Amir an Uqbah abni Amirin sangka Uqbah bin Amir kala dawuh sapa Uqbah amaro perintah ni ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawe nate kanjeng Nabi perintah teng kula anak kula yen to maca ingsun al muawwidzat ing muawwidzat ing surat-surat muawwidzat kula al-babil falak kula al-babil nas duburo kuli sholatin limang waktu wa marudalan kuwarit teko po tahlilu tahlil asa marudatin jadi di samping maca kula al-babil falak kula al-babil nas zikir ping 10 iku wong iku berarti mengikuti sunai kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi perintah berarti perbuatan iku perbuatan sing apik. Ya. Di balik itu ada hikmah yang luar biasa. Nah. Sebagaimana kanjeng Nabi Uqbah bin Amir itu pun dikerjakan oleh Uqbah. Wa hukiya lan den critakno anil sangga Khaffar bin Zaid al-Masyuri kang terkenal bil fadli kelawan keutamaane orang ini terkenal istimewa wasolahi lan kebagusane sangat baik sehingga menjadikan dia terkenal ceritano apa anahu satemene Khaffar iku ihtafaro ngeduh sapa Khaffar kuburan ing kuburan pernah menggali kubur ya, berarti sebagai penggali kubur ya. Faizan dumadaan pada waktu gali di situ ada kuburan rupane ana rajulun utahe wong lanang koidun kang lungguh ala mimbarin ing atas mimbar lho kok nampak di situ ada seseorang yang duduk di atas mimbar wa indaulan iku ing dalam sandinge rajul tibkun ana nampan tibku rutabin ana nampan nampan kurma rutab kurma yang masih muda jadi ana nampane duduk di atas mimbar yang indah kala dawuh sapa rawi
Ya, sing critakno mangke crita fakola mengko takon sapa juli maring ingsun. Wong sing lungguh di atas mimbar tadi itu tanya kepada kafar, akomat ana to terjadi apa al kiamat tu kiamat. Napa saniki terjadi kiamat ta? Takon mbek sing ngeduk kuburan mau. Fakultu mongko jawab ingsun lah boten. Fakultu mongko matur ingsun lahu maring rajul. Biladzi demi zat demi Allah. Akhalaka. Akhalakang manggonaken sapa ladzi kaing sira adal makhalata ing kira panggonan apa sebabe Gusti Allah menempatkan anda di tempat yang mulia ini. Bima sebab apa niltam kulih panjenengan hadza ing ikilah panggonan ikilah derajat. Nopo sing sampean lakoni? Kok sampean oleh derajat sing kaya ngeten iki? Kuburan niku jarene sempit tapi kok jembar. Di situ malah ada mimbar, ada makanan dan sebagainya. Kolan jawab sepuluh rojul, kuntu ono ingsun, ono iku aku lu ngucap sepuluh ingsun. Dubur aku di sholatin, wancine menghadap nanggone Gusti Allah. Jadi serba demi la ilaha illallah. La ilaha illallah aktau medhot ingsun biya la ilaha illallah biya kelawan la ilaha illallah dari ing mangsa ingsun. Jadi liwat la ilaha illallah masa kula telas dalam menikmati hidup ini. La ilaha illallah unisu ayem kula biya kelawan la ilaha illallah kubri ing kuburan kula. Muga-muga dengan la ilaha illallah dadosaken kula ayem dhateng kuburan. Dhateng kuburan nikmat. La ilaha illallah alki bertemu kula biak lawan la ilallah Rabbi yang pangeran kula. Mugi-mugi liwat la ilallah kula saged kepanggih dhateng Gusti Allah. La ilaha illallah uitu nyediaken kula. La ilaha illallah dikulli syai'in maring saben-saben suwiji yajri kang lumaku apa sek dengan perantaraan la ilaha illallah segala sesuatu yang terjadi sebab la ilaha illallah. Jadi apapun yang terjadi
dengan la ilaha illallah. Apik kersane Gusti Allah, kidon nek teko elek kersane Gusti Allah la ilaha illallah. Jadi dengan membaca itu ya, orang itu diberi derajat oleh Allah di alam barzah ini. Wa minadduai dadi iki bicarano wiritan-wiritan bacaan-bacaan doa-doa yang dibaca setelah melaksanakan sholat ya. Jadi setelah jelas no masalah hukum-hukum sholat iki dadi perlu apa sing diamalno ing dalam sawise sholat sing duweni faedah sing agung. Wa minadduai lan niku setengah sanging donga. Al-Maksuri kang den nukil. Donga mau dinukil mau utawi barang kok jangan ngetokaken weng ma sebab Abu Dawud, Imam Abu Dawud wan Nasa'i di doa ini dinukil dari Imam Abu Dawud dan Imam Nasa'i. Dari mana sanadnya? Yaitu an Mu'adzin sangka sahabat Mu'ad. Anna Rasulullah satamin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku akhadha nyekel sapa Mu'ad. Kanjeng Nabi biadi kan astane Mu'ad. Kanjeng Nabi nyekel tangane Mu'ad. Ya. Sangat sayang kepada sahabat Mu'ad ini. Pada waktu megang tangan Mu'ad ini, makolan dawa sapa kanjeng Nabi. Ya Mu'adu, oh Mu'ad. Ya Mu'adu, oh Mu'ad. Wallahi demi Allah. Ini satemene ingsun yakti demen ingsun kaing sira. Temen aku iku sayang Kanjeng Nabi nanggone sahabat Mu'ad. Faqala mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi setelah mengatakan seperti dawuh, dawuh piye? Usika wasiat ingsun kaing sira ya Mu'adu we Mu'ad, aku wasiat yang penuh ku perintah nopo Kanjeng Nabi la tada'anna ojo ninggal tem fi duburi kulli sholatin dan dalam rampungnya saben-saben sholat fi duburi kulli sholatin dalam rampungnya saben-saben sholat orang tinggal apa? Antakula yang yentoh moco siro Mu'ad Allahumma ini wa syukrikam wa husni ibadatika. Di temen ya. Aja sampai mbok tinggal. Ya. Kok nek mari sembayang, maca iki. Allahumma du Gusti. Aini mugi paring tulung panjenengan ni ing kula. Ala dzikri ngantos eling dateng panjenengan. Ya Allah, kula pun ngantos kesupen dateng panjenengan. Pun Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika lan syukur datang panjenengan dan mensyukuri datang panjenengan ya. Bagaimanapun nikmat panjenengan ingkang kalimpahaken datang kula boten saged ngitung lahir maupun batin lan aja sampai leweng panjenengan. Bagusni ibadah dikalan bagus ibadah datang panjenengan. Ibadah kula ibadah sing sae. Boten sarana
husu, tadarru, DP-DP, wateng ngersani panjenengan. Iki, jadi, ini-ini ini berarti ya penting. Bersama-sama berjamaah, ya, pesenin kajian Nabi, temenan anggone sahabat yang tercinta, ya. Kalau kita bisa mengamalkan, berarti mengikuti sunnah Rasul, ya, amalan yang sangat mulia. Diriwayatkan dening Ibnu Sunni, Anabi Umamah ta sangka Abi Umamah, madanautu ora nyedek ingsun, madanautu ora nyedek ingsun. Min Rasulillah sangka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku selalu nyedek nenggone Kanjeng Nabi. Fi duburi kulli salatin ing dalem sarambunge. Maktubatin salat maktubah, salat wajib. Wala tatawuin lan ora salat sunat. Aku selalu mendekat nunggune Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi ku rampung salat. Padha ku salat wajib utawa salat sunat. Nalah kok illa samitu. Aku nalika nyedhek tidak ada lain illa samitu. Kejaba ngrungu ingsun. Illa samitu kejaba ngrungu ingsun. Uwe ing Kanjeng Nabi. Ya kulu kali moco sebab Kanjeng Nabi sing tarung ono Kanjeng Nabi ku nek mari sholat wajib apa sholat sunnah sing diwoco Kanjeng Nabi Allahu wa khotoya kula Allahumma duh Gusti panjenengan dunubi yang pira-pira dosa kula. Oh ya ya lan biro-biro kesalahan lapatan gue sekebani dosa lan salah sekebani dosa lan salah ya. Jadi berarti wiritan ini diwot dicedek krungu sing diwaca kan. Sangka sapa Ibnu Sunni. Ibnu Sunni dari krungu apa sing diwaca kan Nabi. Allahumma akan panjenengan ngluguraken panjenengan wal ning salah kula dengan sepuro amal-amal soleh wah dini lan mugi kula dan mungkin nedah di kulo selalu saged nyamal wal akhlak lan akhlak sing apik wal akhlak lan saged nggadahi akhlak ingkang sae. Innahu zat temene kelakuan kula yahdi ora ana sing bisa nuduhno illa yahdi la yahdi nuduhno li sholihiha maring boten wonten sing apik boleh kan orang nggo aken
amal. Boten saged menggo akan dhateng amal sing elek nuju amal wa illa anta namung panjenengan nuntun dhateng amal soleh sing awan boten enten illa waca ya sing diwaca Kanjeng Nabi nalika mari sembahyang sunat. Yaiku mulai teko Allahumma gfirli dzunubi wa khotoyaya kullaha sabitulute wa la yasribu sayyi'ataha. Wa huwa kale utawi iya Ibnu Sunni wa huwa kale utawi ya Ibnu Sunni Ibnu Sina Nabi Umamah Aidon Kalimali Suning Ibnu Sunni di Anas karena ono Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam iku yakulu dawuh sapa Kanjeng Nabi. Banyak sekali amaliah yang dikerjakan Kanjeng Nabi sak rampunge salat. Idan sorofa tatkala ne mari sapa Kanjeng Nabi buyar. Minas salati song moco do umri akhir di ejal mukibat datusakan panjenengan khairau eng umur kula akhirau eng akhire umri di panjenengan datusakan tu gesang sing sae. Dadi pun ngantos puncake urip berbuat sing gak bener. Tapi berbuat sing apik artinya dengan husnul khotimah. Wa khairu amali lan ing bagusi amal kula khotimahu ing pira-pira pungkasane amal. Amale amal sing apik. Setelah sholat, setelah berbuat yang baik, silaturahmi, setelah zikir, setelah maca Quran, amin. Ya. Waj'alan mugi dadosaken panjenengan khairu ayami ing baguse pira-pira dina kula. Yauma alqa ka ing dalem dinane kepanggih ingsun ka ing panjenengan. Kula nalika panggih dhateng panjenengan. Kula nalika menghadap panjenengan dadosaken niku dina sing apik. Pun kantos dina sing naas, dina sing apik artine dina sing membawa keberuntungan, kebahagiaan dunia akhirat. Wa Nabi Bakro ta langsung ka Nabi Bakro. Kala dawuh sapa Abu Bakro kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yakulu dawuh maca sapa Kanjeng Nabi fi duburi salat yang dalam rampunge saben-saben salat Kanjeng Nabi menurut dawuh Abu Bakro ya, ben mari salat ki maca insyaallah. Jadi selalu kontak terus be Gusti Allah Kanjeng Nabi. Allahumma du Gusti ini sak temene kula
Iku wa'udu nyuwun pangreso kula bika kelawan panjenengan kufri soko kafir mungantos kula dados yang kafir. Fakirlan pun ngantos dados fakir atine, fakir amale. Diwarakan jeneng Imam Ahmad dan Ahmad Sungko Kolat Dawa Sopo Karena Ono Sopo Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Tekalani sholat Sopo Kanjeng Nabi Asubuh Kaeng sholat subuh Kolat mari sholat subuh kanjabi maca iki di samping rutin sing bacaan-bacaan sing dhisik maca astagfirullahaladzim wa atubu ilaih lan liyane ya ayat maca Fatihah iki ono tambahan-tambahan yang ya sering dilakukan oleh kanjeng Nabi. Iki khususnya nalika sholat subuh. Ida sholat tekalani sholat sopa kanjeng Nabi asubha ing subuh. Kala mongko maca sopa kanjeng Nabi, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'ah wa amalan taqabbala wa rizqan thayyibah. Allahumma dukusti ini sak temene kula. Iku as'alu nyuwun kula kaing panjenengan nyuwun ilman ing ilmu yang kang manfaat ngaji saged oleh ilmu sing manfaat trimo sebayang kula panjenengan trimo kula panjenengan trimo sedako kula panjenengan trimo amalan takobar bari thayyiban kang halal thayyiban kang bagus rezeki sing bagus iku sing diwaca mari sembahyang subuh oleh beliau kanjeng Nabi wa walan ya sangga Imam Ahmad mau Ahmadu mau iki sumbere sangga An Suhaib bin sangga Suhaib Anna Rasulullah saat teman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku kana ono sapa kan Nabi. Ono iku yukhariku ngubah-ngubahake sapa kanjeng Nabi. Iku yukhariku ngubah-ngubahake sapa kanjeng. Ngubah-ngubahake sapatai ing lambe loro ne kanjeng Nabi. Badha sholatil fajri yang dalam sawuse sholat subuh ono mana yang diwaca kanjeng Nabi samari ini sholat subuh apa yang diwaca bisa in kelawan swiji-wiji kanjeng Nabi kok muni tapi gak banter bisik-bisik ya. Jadi dirungokno apa yang diwaca gak krungu aku fakul tu mongko matur ingsun kok lambene kok obah-obah apa sing diwaca kanjeng Nabi fakul tu mongko matur ingsun ya Rasulullah dan Rasulullah ma niku napa hadza utawi niki alladzi kang takulu kang maca panjenengan napa sing panjenengan waca Kanjeng Nabi kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Sing tak waca yaiku gak ana barang sing samar, gak ana barang sing rahasia. Ya, umat sing kepengin napa disampaikno karo Kanjeng Nabi. Pengen roh apa sing diwaca bae iki hebat iki kok.
mau diubah-ubah no tok lambene Kanjeng Nabi ditakokno. Napa Kanjeng Nabi sing panjenengan waca? Kanjeng Nabi jawab Abika ukhawilu. Allahumma du Gusti, bika demi panjenengan ukhawilu. Nandangi ingsun berbuat kula, kula berbuat sesuatu demi panjenengan. Wabika usawilu, wabikalan demi panjenengan usawilu berjuang kula. Demi panjenengan kula berjuang. Berjuang boten krana napa-napa tapi karena Allah. Berjuang negakno agama. Berjuang negakno pendidikan. Berjuang negakno kebenaran. Namun demi panjenengan. Wabikalan demi panjenengan ukotilu perang kula. Nek terpaksa perang menghadapi musuh, menghadapi penjajah, perang kula. Tapi boten krana napa-napa, boten kepengin dilem, boten kepengin keranten bayaran, tapi namun demi panjenengan. Jadi apa segala sesuatu disumendekno nggone ngersane Gusti Allah. Jadi mari sembahyang subuh sing diwaca kaya Abi Allahumma bika ukhawilu wa bika usawilu wa bika uqatilu. Wa Abu Dawud lan diriwatno dening Imam Abu Dawud. An Ibnu Kharisi sangka Ibnu Kharis At-Tamimi, kang basa Tamimi. Nyitano an Rasulillah sangka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Annahu satengone Rasul iku asarra bisi sapa Rasul lahi maring apa sing dibisikno Kanjeng Nabi nang kene. Faqala mungko dawuh idan sorotan kalane wis rampung berno min salatil maghribi fakul mongko maca beno Allahumma du Gusti ajirni mugi panjenengan slametaken minan nari sangka api neraka oleh maca sab'a marratin kelawan pitung ambalan marrat kan ini minan nari Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati ora mau sekedar apik tok tapi Allahumma ajirni minan nar ke menungso iku bakal ngicipin neraka ya mlebu swarga mbok ngenteni pirang tahun. Kadang-kadang ngenteni 1000 tahun. Nah rasane 1000 tahun nang neraka iki dadi apa? Mulane njaluk Gusti Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirna. Dadi nek ana kalimat tauhid ya. Kalau dia punya kalimat tauhid La ilaha illallah. Neraka. Tapi mungkin liwat kesalahan-kesalahan ini. Liwat dosa-dosa ini orang sembayangi. Medite. Males ibadah. Moh maca Quran. Seneng rasani. Tapi ono la ilaha illallah. Melebus warga. Mampir neraka ini pirang tahun. Abote neraka itu ya apa. Ini. Tunggu nang Gusti Allah, muka-muka Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Beng piro sab amar roten kelawan pitung ambalan.
Fa'inna kamu kau satu menit penuh jari kaji Nabi. Ya, nunggu ini Ibnul Haris. Satu menit penuh. Iku idaku tak terkelani moco penuh. Dalika yang mengkono dungo ma'allahu ma'ajir ni minan nar. Suma muta mongko kari-kari mati penuh. Suma muta mongko kari-kari mati penuh. Min lailatika songko wengimu. Malam itu kamu meninggal. Jadi mari bayang moco dungo iku mangke kok mati malam itu. Kutiba mongko ditulis laka kedua penuh apa jawazun apa gampang liwati minha songgon roko. Jadi neraka mau diliwati tok mudah melewati neraka. Kutiba lahu jawazun gampang liwat orang sampai madek minha songgon nar. Wa idza shallaita lan tekalane salat penuh as-subha yang salat subuh. Fakul mongko maca penuh kadzalika ya kaya ngono. Dadi nek mari sembahyang subuh ya maca Allahumma ajirna min Allahumma ajirni minan nar. Nek akeh ya ajirna. Nek ijen ya Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Fa'innaka mongko satemene sira in mutta lamun mati sira kon mari sembahyang subuh kok maca donga iku tibake peno mati kutiba mongko ditulis lahu kedue peno apa jawazun gampang liwati min yaumika sangka dinamu iku gampang liwati minha songko roko minha songko nar anda akan di mari subuh ya moco mari maghrib akan setiap baca sholat ya, bila perlu faidatun faidah. Yusanu disunatno. Ligoiri imamin kedua saliani imam. Yuri tukang kalp sepo imam. Taklimal makmumina ing ngajari wong kang padha makmum. Ngulangi wong sing padha makmum. Dadi mimpin makmum. Nek ana imam apa ke ngelonake bidzikri wa duai kelawan zikire wa duai dan dungane dadi paling ngajari dengan suara lirih. Israrun wajahrun tan banter imame mimpin makmum dikire doae banter yo gak kene yo kene bima kelawan dikir lan donga dungane dadi gak enek larangan. Jadi mungkin nono sing mari sembayang meneng ae ngono. Dikire ora banter. Tapi sing apik iki banter makmume ben krungu dengan niat ngajari makmum. Ya, ngulangi makmum. Dadi dikire banter, dungane banter. Li imamin kedua imam yuri duka ngarapaken sapa imam hu ing ngulang mau hu ing taklim. Jadi nalika taklim ya, ulang moco banter
Semoga walidain nang kedua wong sing donga. Walidain nang kedua wong sing donga. Gairi musallin sing ora salat. Wong sing donga ora kadam salat. Banter. Wa khatibin lan saliyane khatib di samping donga banter ya. Di samping donga dibanterno kanggo sing donga. Di samping maca mau ya apa? Apa rafu yadaihi ngangkat tangan lorone wong. Jadi kalau dia itu tidak khotib atau mungkin sing sholat ya kecuali dungo pada waktu kunut ya. Jadi mana lebih beli hamni wajburni ya dungo, tapi gak perlu ngangkat tangan lagi. Pada waktu mari sholat atau doa kapan saja, itu rafu yadaihi di banterno dengan tangannya diangkat rafu yadaihi atau hiro ini kang suci karune tangannya yang mesti suci. Oleh ngangkat tangannya sampai sapiro khadwa mangkibaihi pancere pundak lorone wong. Jadi sejajar dengan pundak ngangkat tangane ndonga. Jadi yo gak enek larangan ndonga ngangkat tangan. Yo gak enek larangan apa iku suarane dibanterno seperti yang sering kita lakukan. Mari ngono wa masakalan ngusap. Sapa wong wajahu ing wajahe wong. Dadi mari ndonga diusapno. Bima kelawan tangan lorone. Bima kelawan yadaihi badal firoge dan sawuse ndonga. Dadi ndonga mang kenek alon. Yo kenek banter gak ono larangan. Ya diprayogokno ngangkat tangane sak dhukure pundak. Terus mari ngono dikongkon nek mari ndonga tangane ya yaiku di apa iku diusapno nang gone wajahe. Dadi ba'dal firoghi ing dalam sawuse rampung salat. Utawa maneh warofa'a lan ngangkat sapa wong basarahu ing peningale wong ilas samai maring langit. Peningale ndelok dhukur. Sembayang ndelok panggonane sujud. Tadi iku donga ndelok dhukur, bukan berarti Gusti Allah iki nang dhukure dheke, tapi sebagai syarat lambang njaluk iku nang gone sing dhukure. Njaluk bae menungso kepada orang yang di atasnya. Nah, nong semono kok Gusti Allah kita melihat ke atas itu ya sebagai lambang bahwa yang kita minta itu di atas kita. Lano jolali warofu basorihi lasamai lan ngangkat peningal apa itu peningali wong lasamai mal langit. Waftitahu lan ngawiti dongane bihamdillahi kelan muji Gusti Allah. Wa sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Dadi dikawiti alhamdulillahi rabbil alamin. Muji nang gone Gusti Allah. Di samping muji nang Gusti Allah wa sholatun lan maca shalawat ala nabi ngatasé kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi di samping maca alhamdulillah rabbil alamin
wa basalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Maca selawat nunggani kanjeng Nabi. Kapan? Nalika ngawiti donga. Dadi sedurunge donga dikawiti maca selawat lan maca hamdalah. Terus nek nutup donga kelawan napa wa khotamalan mungkasi. Wa khotamalan mungkasi sapa wong hu ing donga ya bihima kelawan hamdalah lan Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Dadi kawitane aja lali iku. Pungkasane nalika nutup donga ya dipungkasi hamdalah lan shalawat. Wa bitamini lan kelawan diamini. Dadi sing ngrungono ngamini wa bitamini. Oleh ngamini olane apa iku donga wastiqbalul kiblati lan madhep kiblat. Donga sing apik ya madhep kiblat. Madhep ngulon kanggone wong Indonesia. Ngono mau ing kana lamun jar golek madhep ngulon no masjid golek au makmuman utawa dadi makmum ya madhep ngulon diterangno madhep nanti amal imamu anapun utawi imam iku apa imam al makmum wong-wong sing makmum. Dadi nek apan imami kudungane madhep makmum. Dadi mari salat, salam pimpin wong, wiritan madhep makmum. Ya. Dungane ya madhep makmum. Ora apa iku? Ora nyingkur imam ora nyingkur makmum. Lah kejaba nek belajaran. Ya, pelajaran biasane madhep ngulon. Mari sembayang salam ya donga wiritan madhep ngulon nae gak wani delok wong. Ya. Dan wis imam sejatine imam ya mari salam ngadep makmum. Dadi ora wedi delok wong. Mergo wedi dadi mlungker ae madhep ngulon e apa sing diwaca tok ae. Ya mergo dadi imam ya madhep makmum, mergo pemimpin makmum. Wiritan sak dungane sisan. Ya. Biwaji kelawan wajah imam fit doa yang dalam dungo. Walikulin lan dalam disunato dalam kronos wiji-wiji apa julusun apa lungguh dzakiron khalih dzikir Allah taala ing Gusti Allah taala badha salati subhi ing dalam sawise salat subuh setelah salat subuh dzikir sampai kapan ila tulu isamsi tumeka sembahi sok tumeka muncule srengenge subhanallah mari subuh adek wiritan zikir sampai turu, apa iku muncule srengenge ya luar biasa ya iki waktu-waktu sing mandi mergo malaikat iki ngedum rezeki tapi biasane mari sembayang cepet-cepetan sembayang subuh langsung geblak. Iki kongkon zikir sampai hatta tatu asamsu sampai terbit matahari. Ya. Nek mergo wis terbit matahari, summa sholat mongko kari-kari sholat sapa wong rakaat ini yang rong rakaat. Dadi wis terbit matahari disuruh sholat. Sholat apa? Yaiku sholat duha. Jadi, kalau sebelum terbit ndak boleh sholat. Ya.
pengenane iku makruh tahrim salat badal subuh kata tatul asamsu sampai matahari terbit. Baru setelah matahari terbit salat 2 rakaat atau mungkin 4 rakaat atau mungkin 6 rakaat atau mungkin 8 rakaat yaitu salat duha. Sapa wae sing iso ngono, mari sembahyang subuh wiritan terus, zikir terus, donga terus, kemudian ngenteni srengenge duha ya. Kanat mongko ono apa salat? Kanat mongko ono apa salat? Lahu kedeman iku kaajri hujjatin kaya dene ganjarane ibadah haji wa umrotin nan kaya dene ganjarane ibadah umroh. Dadi iso nglakoni ngono iku ganjarane ya. Apa kitab ilang? Entek, tapi kok gak dibuka. Kitab kok ditutup ilang. Alhamdulillah rabbil alamin. Jadi kaya ganjarane haji, kaya ganjarane umroh, tamatan kali sempurna. Tamatan kali sempurna. Sempurna teman-teman. Gak kurang belas. Masya Allah haji ngono abote. Nganggu bondo, nganggu tenaga, ninggalno keluarga, ninggalno dunyane, ninggalno penggaweane, ninggalno apa nih, kampunge. Kaya ngono gajarane iku dipadakno wong nek iso mari sembahyang subuh sampai notok matahari terbit terus nglakoni salat duha. Gajarane kaya ngono. Medani wong mendino iso ngono masalah haji ping pira samure iso ngono. Ya. Lah nek napa ndo ya ya ora wiritan ya ngaji ya padha wae. Ngaji mulai mari sembahyang subuh, mari sembahyang subuh terusan wiritan, mari wiritan terus ngaji ngenteni sampai matahari terbit. Ya padha wae. Ya. Gajarane ya kaya iki. Rawahu ngriwayataken wa ing hadis sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi wa hasan lan anggap hasan sapa Tirmidzi wa ing hadis wa qala lan dawuh sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wange iku kada lungguh sapa wong fi musala ing dalem nggone salat wong di musala yo nggone salat di musala musala nggone salat hu wong ya musala kali jogo musala orang musala ya musala musala khina yang dalam nalikane bubar sapa wong rampung sapa wong min salati subuhi sangka salat subuh sapa wae sing lungguh no panggonane salat mulai teko salat subuh hatta yasbaha sehingga salat sapa wong rakaatayid duha ing rong rakaat salat duha sampai diterusno duha la yaqulu ora ngucap sapa wong illa khairon kejaba bagus dadi sing diucapno sing apik ya maca Quran apik ngaji apik upamane muhadatsah omong-omong ya omong-omong sing apik urusan akhirat urusan keapian urusan apa iku meningkatkan perbuatan sing apik ora ngrasani ngalor ngidul ora nyacat ngalor ngidul ora ngelek-ngelek ngalor ngidul ila khairon coba bagus ya. Wong iku gufira mengko disepura di sepura lahu ke dewa ngepo khoto yahu piro-piro kesalane wong. Apa khoto yahu piro-piro kesalane wong.
Wa ingkanat senajan ono apa khotoya, wa ingkanat senajan ono apa khotoya, iku aksaru luyake menjabatil bahri tinimbang untue segoro. Sapi lo untue segoro. Kelumanane Gusti Allah. Lunggu sarono berbuat yang baik. Mari sembahyang subuh. Mari sembahyang subuh sampai duka. Dosane kesalahane piro wae senajan saakeh untuk esgoro, iku bakal disepuro dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi gufirolahu khotoyahu. Piro-piro dosane disepuro be Gusti Allah. Wa ingkanat aksaru menjabadil bahri senajan dosane kesalahane mang koyo untuke banyu segoro. Rawahu ngriwataken ing hadis sepuh Abu Dawud Imam Abi Dawud. Wa qala lan lan ajli sayakti yen to lunggu ingsun. Maka min sumertane kaum. Aku nek duduk-duduk bersama mbek wong-wong dalam satu majelis. Nah, majelis mau ya dikuruna padha zikir sapa kaum Allah Gusti Allah aja monggo mau agung ajalan mau luhur sapa Allah. Min salatil asri sangka salat asar. Mari sembahyang asar. Ila anta ghiba tumengko yen to suruh papa samsu sing ngene. Dan tak rup. Matahari sampai terbenam. Iku akhabu iku luwe didemeni ilaya mungguing ingsun. Min an aktiko tinimbang yento merdekano ingsun. Sama niatan ing wong wolu min waladi Ismaila songko anak turune Nabi Ismail alaihi salam. Ya. Dadi nek iso mari sembahyang asar dikir apa. Kene nyedhi asar ya. Mari asar ngaji, dilongkas maca waqiah. Ya. Lah iku menurut dawuhe Abu Dawud aku ngono iku luwe seneng dibanding merdekakno wong wolu. Ya pira regane merdekakno wong wolu? Ya. Nek wong situ 100 juta sak miliar 800 juta. Dadi ya. Ganjarane iku luwe tak senengi iku. Berarti iku luwe utama menurut Imam Abu Dawud. Tapi merdekakno ora sembarang wong, anak turune Nabi Ismail. Ya, ya berarti ya duriah Kanjeng Nabi anak turune Kanjeng Nabi Ismail. Ya, Kanjeng Nabi ya keturunane Nabi Ismail. Atako merdekakaken sapa Allah Gusti Allah. Atako muga-muga merdekakaken sapa Allah. Atako muga-muga merdekakaken sapa Allah Gusti Allah. Riko bana ing awak-awak kita dimerdekakno minanari songkon roko. Terakhir menutup bab ini, asal ini, jaluk nunggu Allah, moga-moga kita dimerdekakan dari api neraka, dibebasno dari api neraka. Wa ghafarola nyepura sapa Gusti Allah dzunubana ing pira-pira dosa kita. Moga-moga Gusti Allah memaafkan kesalahan dan dosa kita. Wa khotoya nalan pira-pira kesalahan kita. Wa aslahalan bagusaken sapa Gusti Allah. Muga-muga Gusti Allah bagusno. Maing barang fasade kang rusak apa ma. Min amalina sangka pira-pira amal kita, muga-muga amal kita sing rusak dibagusi.
Salate sing gak khusyuk muga-muga dibagusi mbek Gusti Allah, diterima mbek Gusti Allah. Wa taqabbalaha lan terima sapa Gusti Allah. Ha ing amal bimanihi sebab kenugrahane Gusti Allah. Minna sangka kita. Kalau Allah memaafkan, kalau Allah menerima, kalau Allah memberikan ampunan, semuanya itu adalah karena kanugrahani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Babu sholati tatawwi. Alhamdulillah rabbal alamin. Subhanallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.